Assalamualaikum Bro. Kembali lagi di Acek Official Hajatan Horek Hawk Dragon 8 single. Empat kanan, empat kiri. Ada singitan, mana iko? Dah jadi singit no, bagian tepi ti. Cilu lah. Yang paling lemui. Alif bocah. Ini enggak tahu bawa berapa bim. Takon. Pak, gua pirang bim, Pak. Gua pira? 4 bim. Ini parah nih, masalah jawang kelau. Gong, di parah nih rawon nang omah. Cuncung ini. Apa? Apa? Coli je. Engkau dengan sawe. Kancang ni kau ngenten gomai setengah jam lo. Kok eh? Gimana nih kabel sapnya? Gila, itu dulu bang kok. Kalau kabel mic lo. Tutup. Cek tukaran sih, cek tukaran sih. Piye iki thumbnail nek koyo ngene iki. Cek liwat iki. Simba. Hey, Pak. Ini rundingan bawa boy. Omben keda nih. Bawa nemu rundingan. Wah seneng. Rambutnya kena selang ini rambutnya. Takonan nih mari, rambutmu mau dalam apa? Nih yo. Dan minggir sih mondarin. Besok metu yang tonggoni. Tetapi jangan sampai. Ikewer. Rambutan yang sip. Mau cuci dewe ambek anake ngeri.
aku apa-apanya. Tidak. Tidak curiga. Ibu bahas apa ya? Detail backsound ya. Ora lawemu iki. Ora. Loh, kok ngene iki lho. Loh. Kok ngene lho. Dondonge. Loh. Nah, ibu talilan ala ila ila Allah. Mas Heri ya. Orang rene-rene Agung. Ada takoni rambutnya model apa? Gara rene, takonane rambutnya model apa? Kayaknya lah. Cek, rambutmu model apa? Tuntung. Kalau kata bongkar kalau Agung, rambutmu model apa? Nah. Oh, ini ya rambutku ya. Eh? Kayak Mr. Bean ya. Saya buri apa tau kan? Cok, mari kita ganti warna. Ganti warna apa? Montore ra kene starter montore. Montor derak. Ah, wisdom 4 kanan 4 kiri total 8. Timnya bawa 4 bola. Adan. Aku mau tekan kono lho aku mau. Aku mau tekan kono aku mau. Sing kono dalan niku. Petikan kono. Karo, yo nek nang kene ngono aku, yo nek iki nek duduk ngono. Pasti iki ya. Yo taleboni yo nek duduk. Oh. Apa? Keliru mal bolak lucu aku. Oh iki ya lawa muwe iki jane. Oh lemu sijine tapi. Gak lemu sijine tapi. Yo kalau. Lemu sing iko. Kae bapak iku wan. Lho iko lawamu lho. Lantuman lho. Sono opo iku?